kapan? Enak itu juga. Enak itu gede. Sampai balik. Aku lho ngono kedo turu ning pager ya, Pak. Kuwi. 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 0045. Kira-kira. Dise ana sitok gedhi lho ngene iki urung kena kecak iki. Bisa manggone ning omah iki deh. Oh iki. Ah iki nah. Arene? Ah iki kayane. Mendine masang, Pak? Aku lah bingung. Lebu kuwi iso jane? Eh? Buru wong ngene ta. Eh nek kadel. Wah iki Mbah. Gelala. Lho jelala lho, waktu aku yo ninggal lho. Eh? Waktu aku ninggal, kok lah makan di balik pesawat.